Spesial buat masyarakat Sarireja tercinta, uga kanggo Bapak Tarjono sareng Ibu Indune Geding kamajikan. Kanggo Mbok Kerakma. Senek wiwi. Ayo kanggo rekan panitia parkir Geding, para pajengan. Sandi ini Katbira, Mimi Renal, Mama Nela. Lawas kita pisahan, ora jalan barengan, yen lagi kelingan ning waktu wong loro. Pradajang Mimi nupus, Mama nupus. kanggo senok ning kanan, tulung jagan cinta. Kakang sing pernah ngucap janji ning wong tua, kanggo senok ning kanan. Asmara, seneng asmara sing dia Jepang. Ela Formosa. Kanggo Bapak Tarjono sareng Ibu Indun. Neperan kawasan Singapura. Raik Ikhwan sing kulit Jepang. Sun rangkul bayangane, kaki ambune masih nempel ning bantale. Ayah Ikhwan sing duwe Jepang. Lembut suarane masih ana ning pikiran, senyum manis gawe rasa sun kelingan. Sayang kakang kangen, pengen kakek ketemu senok ning kanan, tulung jaga cinta. Kakang sing pernah ngucap janji ning wong tua, kanggo senok ning kanan. Kanggo Ajono operator Permat Kor HD, tugas spesial buat masyarakat Sarireja, Bapak Tarjono sering Ibu Indun minangka majikan. Oke sisil masih kanggo tim Ujrang Aa Irin. Di tengah wengi sun rangkul bayangane, wangi ambune masih nempel ning bantale. Jalan-jalan Jo. Kanggo sing dia hajat jalan-jalan. Masih spesial buat Bapak Sutarjo. Kanggo Kacung Juli. Nunggu suarane masih
kanggo majikan mangga kanggo senok ning kanan tulung jaga cinta kakang sing pernah ngucap janji ning waktu kanggo senok ning kanan sapa jebuk Siti Hajat Tuan Ajat Mamae Nido iya majikan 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 wadon ayo kanggo majikan lanang yang kecil Bapak Sutarjo majikan lanang majikan lanang majikan lanang di tengah wengi sun ngrangkul baik majikan dua di ampun masih nempel Bantale majikan dua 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 majikan masih anak ikiran majikan dua lembut jaran mawe rasa sun kelingan majikan dua